insyaallah teko insyaallah. Insyaallah teko nang ae. Jeng jeng jeng. Besok sakit tu gila. Sakit. Tak upload YouTube. Tenan kok. Subscribe ya. Subscribe. Tiga persen tu. Tiga persen. Kafe kon subscribe. Subscribe loncengnya kan dibunyikan. Oh, sih aku dah ingat. Oh iya, sih cerita lagi. 3 barbershop. 6 ini mereblok kan ndaknya dorong ya. Iya. Terus karo anu, nek wani kok nyekel pelanggan nak ketang siji. Eh wani ra. Njenengan mawon Mas kemudian. Oh ngono ya, ya wis. Ndek nek kesoren iki kan. Ya, dadi ajar nyemirne sik wae. Njenengan kemudian. Angel posisi ni rekod. As. Lah. Dipegang ini gini, dipegang. Patene sik napa ganti sing iki sing kenceng. Ojo timbot. Niki mah. Mundur iki. Nah, niki biasanya nang sing lali mriki Pak Gembel. Iki lewatan iki.
Hari ini patang ya? Hari ini. Linggir tak? Linggir. Ya. Sip, dah sip. Mantap. Dah sip. Chip. Nah, posisinya miringnya masih sama, belum sejajar. Nggih, soalnya kan alasnya niki,